Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa sih? Kok sentur-sentur kok? Apa ya? Baju manginan nih? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ulang. Nanti bojo Akbar. Durung. Nah. Gue menengannya radiwene umpan sik ora anu aku. Saran ayo mluruk marang Praja Dwarawati.
tur mangawawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur panjriting turangga estimyang dwaja kang kekitir para kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbake anyerangap kaya jati angaran sapa cecunduk ing laku tambuh marang aku kekesete Gustiku Prabu Lingga Garada saka praja Pasir Gumelar tumenggung pangkatku jenengku tumenggung Baranjana aku Baranjana ya bali takon kowe sapa Tangguling Kewuh Praja Ndwarawati kekasihku Raden Setyaki Setyaki ya Bima Kunting ya Singa Mulangjaya Edyan dapure meyayat jenenge pirang-pirang sumedya lakumu goleki ratu sing jenenge Prabu Baladewa sing wanoh-wani mirang-mirangke ratu Gustiku Prabu Lingga Garda mara gage tuduhna ngendi papan durunge Prabu Baladewa ora susah dadak melu celeng boloten kebo latengen yen njaluk dawa umurmu luming gata saka papan kene sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi kunarpa bagus matna sastra jendramu wateken aji japa mantramu tebah dadamu mlengsat igamu groni batangmu kowe ikatan nyambar malang tandang Mustiaki
mati aku. Ora minggat sumyur wandamu ketiban godoku ora mecotot polomu derajat apa ayo sedyangi ora ana tandingmu kejaba mung aku kok keri mak serepet-serepet. Wow, bos. Wow. Wow. Awas. Uru waking rengose linting-linting sampir ning kuping Bima Gunting sing dadi aranku bali takon tumenggung salokat katut mbarat ora ana musuhmu kejaba mung Setyaki ya Bima Gunting cukem belo sirahmu Gus tuh hei ora mbruk derajat apa centuske hi
Iki kuwi trembesi bosok kowe. Wet. Hi. Ngumpulke. Tendang. Aku dilawan. Bang. Aduh. Aduh. Ini yang Hop. Oh. Hei. Mati aku. Ya. Ho, ho, hai. Woi. Woi, ya. Setyaki jenengmu. Kok wis ngerti karo jenengku? Sabukmu ana tulisane Setyaki. Jenengmu sapa? Tumenggung Darwin. Darwin kuwi apa? Mergo isaku dahar turu karo kanca-kancane. Tebah dadamu, mati dening aku. Cobanen. Hut! Ayo, meletik metu genine. Abro. Hut. Hui. Centuske. Hit. Hit. Wah. Oh. Didupak nganggo sepatu proyek Bang Jin. Aduh. Hut. Ngajar wae nganggo irama kowe bangsat. Hut! Wat! Hut! Aduh. Hei! Hut! Hoi! Hoi! Aduh yung. Wah. Hut. Aduh yung. Aja mbok pitak sikilku. Yo. Ho. Hut. Ha. Ho. Hi. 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 Ho. Hai. Hai. Ya. Ho. Hut, kipeng, ho, hi, ho, ha, hut, hoi, hoi, hoi. Satrio bungkik kakek kae sapa no? Raden Setyaki bali takon sapa jenengmu? Patih Ludra Parimuka.
Yaki cara wong negor pringaja kok pilih sing lempeng-lempeng. Ki jangkele adepana. Mara kaki. Joget tak kendhangi kowe. Gaglak limpamu kowe. Satria mung sak gegem gedhene. Lak untal mangsa ngambau cetak. Cok kakean bebangal kowe. Ayo. Ayo dipijeti. Yo. Patih ngamuk punggung. Ya diomongi karo Sinuwun Prabu Baladewa iki bahaya iki. Udawa mlayu-mlayu gawe kaget. Nyuwun sewu. Wonten buta patih ngamuk punggung sura tamtaha munek-munekke Prabu Baladewa. Nek munek-munekke piye ya? Aja ta prajurit-prajurit Dwarawati, kae ratu bule sing kaya kebo nyikaran bajingan tak tandangane. Kowe sing jarene ngelokke Ratu Mandura kaya kebo nyikaran ya, ha? Ratu bule aku sing mbok golek ya, Kinata Mandura Prabu Baladewa Karsana Kusuma wali kita. Sing ngelokke iki sapa? Jare Udawa. Lah wong aku Udawa wae durung ngerti wonge lho. Ayo mundur.
ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Minggato saka pabaratan kene, sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi batang wuk lakon kipeng dengkleh-dengkleh awakmu bajingan. Wong tampang kok dilawan. Edan-edanan. Bubar mawut wadya polo saka pasir gumelar. Ya. Ayo. Wadya Ndwarawati Prabu Lingga Garda ora bakal mundur jangkah. Keroyokan ora bakal digrek wuluku slombo. Sinuwun, sinuwun, sampun sinuwun. Togok ngadang marang lakuku. Nyun sewu sinuwun. Kula badhe sumelatur. Matur apa? Panjenengan eman-eman tenagane dadak perang ngalahke prajurit Ndwarawati. Lah banjur kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata niki mengki Ratu Ndwarawati badhe tetugur wonten Astana Gadamadana. Negara Ndwarawati niki mengke genahe kahanane mesti kumplang, kahanane ingkang kumplang kala wau digunakake kanthi bener becik. Nalika kahanan Ndwarawati pun sepi, ratune mboten wonten prajurit lena. Ing mriku jenengan saged nyolong sekaring kedaton Dewi Bratajaya. Bener kandhamu kok ya. Katon lir kincang sang maweh gandrung sabarang katulukir. Cemerlang pikiranmu kok cemerlang. Ora rugi leku mbayari kowe pendak sasi. Nggih. Atus mboten susah dadak rekoso ya. Bakal tunggu lenane wong Ndwarawati. Panci Madyaratri bakal colong pepujaning atiku si Bratajaya lara ireng ya. Kados pundi pawartosipun pabaratan Koko Prabu? Prabu Lingga Garda sajake gires nandingi Prabu Baladewa. Ketitik nyimpang dalan ora wani magot ing pabaratan. Syukur seketi jumurung menawi prajurit saking pasir gumelar sampun sumisih. Sak mangke sumangga Koko Prabu kula dherekaken enggal-enggal tumuju wonten Astana Gadamadana tetugur ndongake leluhur-leluhur Mandura. Ingkang sampun sumari sisam damel anyadang kang sarta anyadong tumruning wahyu purba sejati wahyuning panitisan. Ayo Kresna lon-lonan lumaksana.
lebah kang pratala lindhu ping 7 sehari Kakang Semar Badranaya. Kula wonten dawuh Ndara. Impi sing ndak tampa permadi bakal mangku wujuding rembulan. Kuwi tegese apa, Kyai? Punika tegese tiyang ingkang badhe nampi kanugrahan Gus mengkono. Nggih. Yen mangkono tutna lakuku. Amarga ana pangimpen ana sajroning aku tetugur marang Astana Gada Madana. Monggo kula dherekaken Tarunana Windanana ora bakal bali yen permadi durung antuk kanugrahan iki, Kyai. Angin hamidit milih alun-alun rumah Banjaran Sari angin hamidit milih harum-harum lumrah Banjaran Sari Tresna yang sugana yang sumengar kadurna premaruni sapsarine pregangan sikombaniku atur saja ini matu sirkane jakar lan lasu pipanean jakar pekman ojuli beri-beri rumada Kakang Narada, kula wisa banteng maring wonten dawuh punapi Adi Guru. Geger mateteran wonten kayangan Suralaya. Mubal kawah candra dimuka kumitir petite Sang Hyang Ananta Boga. Merbawani kahanan Suralaya goreh kang sarta rongeh Kakang. Menawi miturut Kakang Narada punika dipun sababaken kalian punapa Kakang? Menawi miturut pamanggih kula menika wonten gandeng cenengipun kalian Jawata ingkang badhe nurunaken mahyu panitisan nggih mahyu purba sejati. Lah sakmenika wonten ing Arcapada wonten umating pangeran tigang umat ingkang teteki yoga brata tetugur wonten Astana Gada Madana menika nggih angka pisan Nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka kalih Nata Mandura Prabu Baladewa lan ingkang
angka pungkasan panengah Pandhawa si Permadi. Menawi mekaten ingkang dados pengawakanipun Wahyu Purba Sejati nuwun inggih Prabu Rama Wijaya kaliyan Raden Lesmana Widagda. Kula kinen enggal matedhak wonten astana Gada Madana menawi boten selak diturunaken Wahyu Purba Sejati menika selak geger kahanan Kahyangan Suralaya. Nuwun inggih prayoginipun kados mekaten kemawon Adi Guru. Ulup Indra timbalana Rama lawan Lesmana Widagda mengadhep mangayun ana ing Kahyangan Suralaya. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Aglar pangdamoncar ong tinon lir kekonang surem sorotitan padang kasor lan pajaring purname henggegono dasari mangsa katiga. Rama Wijaya kang sarta Lesmana Widagda. Kula wonten dawuh pukulun, Matedhaka enggal tumurun ana ing astana Gada Madana noyak nayuh Baskara wis titi mangsa kalane. Sira ngupadi panitisan merga Wahyu Purba Sejati, wahyuning panitisan pengawake ya marang sira sakarone. Rama Wijaya manitisa marang Nalindra Dwarawati yuki Prabu Sri Bathara Kresna karana padha titis Wisnune dewaning katentreman lan kabagyan. Dene Lesmana Widagda kula wonten dawuh pukulun. Jeneng sira kabelah panitise, binelah panitise dadi loro. Kang sepisan Wahyu Sejati kang angka loro Wahyu Wadat. Wahyu Sejati manjing ana panengah Pandhawa si Arjuna ya si Permadi. Dene Wahyu Wadat nitis marang Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Nuwun inggih ngestaken dawuh enggal Budalaja mangumanging gati Rama Wijaya. Wis mangsa kalane Rama wancine nitis. Hina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuh ong sadaning kukila ringgan negara saketer kini donganing gong lir wuwu sing pinipanta lena prajurit Dwarawati tanggap risang Prabu Lingga Garda Hanyidra sekaring kedaton Dewi Bratajaya. Ruping garwa risang Kenan Jaya garwa risang Kenan Jaya manemang
iki menungsane. Nyata laruta saking kutha Sakura kula yen atana mutusa Sang Sri Bisma. Ya terah yo mening seklining lho. Jan kaya wong Korea. Jarik sing sumilak wentise pautih. Mumpung dolena wong tak colonge Bratajaya. Kresna wis wancine aku manitis marang jeneng sira kang padha dadi panunggalaning Yuki Titi sing Wisnu Bathara. Wis wancine Rama manitis marang Ratu Ndwarawati ya kuwi Sri Bathara Kresna. Celorot-celorot ijo moyo-moyo. Katone Wahyu sejene Purbajati wis tumurun sampun kok Prabu. Tegese sing ngantuk Wahyu mung awake dhewe sakloron mboten tiyang tiga kok Prabu. Lho. Lah jenenge wae Purbajati Wahyu ning panitisan. Kamangka sing ana Astana Gada Madana kene mung wong loro. Lah sijine sapa? Ayo Panengah Pandhawa metu ora saisin. Weh, lah dalah permadi entuk Wahyu nuwun inggih. Wahyu sejati binelah panitise nuwun inggih Raden Lesmana Widagdo nuwun inggih punika binelah Wahyu sejati kaliyan Wahyu Wadat. Wahyu sejati manitis wonten ing permadi Wahyu Wadat punika manitis dhateng Paduka Kaka Prabu ing Mandura. Wahyu Wadat nitis ning aku. Lakar kasinggihan kados mekaten. Wahyu Wadat iki tegese piye Kresna? Wahyu Wadat menika sakjeke urip boten entuk palakrama. Lho. Kamangka aku iki wis rabi karo mbakyumu si Rawati. Nggih, tegesipun kok mboten mlaha ora entuk rabi niku mboten. Tegesipun nek wis rabi aja mindho utawa aja wayuh rabi neh. Nek wis entuk Wahyu Wadat ora entuk rabi neh, mboten angsal kok Prabu. Nek ndelik-ndelik apa ora entuk? Mboten angsal, mboten angsal. Mulai tapi gendaan. Wah. Wahyune dijolne ora entuk. Mboten entuk Wahyu kok dijolne. Wayuh ora entuk. Mboten angsal. Kowe ro, wayuh iki tegese apa? Mboten ngertos. Wayuh ki ngowahi dalan uyuh.
Jenengan kok mesti niku lho nika sinten kok Prabu? Emban mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Nganduri ngendi warisan hiwon. Gegering Kraton Dwarawati sekaring kedaton Dewi Bratajaya dipun bradat kali setunggaling tiyang. Sandanganipun katonipun Nalindra nanging duka Narendra saking putih jagat Dewa Bathara. Wah, Gusti nyuwun ngapura. Barange wis setha, samu barange wis tinar buka. Iki ana Wanara Seta sapa iki? Nami kula pun Anoman Wininggi Senggana. Sumedya laku mumerpeki marang Ratu Ndarawati, kula tingali saking katebian. Pau paduka nampi wujudipun Wahyu Panitisan Wininggi. Nuwun inggih punika Ratu Gusti kula ing Pancawati Prabu Rama Wijaya ingkang manitis dhateng paduka. Lah banjur sampun dadi patemboyanipun Raden Anoman nggih Senggana. Sinten ingkang kecondhokan panitisan sinuwun Prabu Rama Wijaya? Inggih punika ingkang kula suwitani. Ya, tak tampa pasuwitanmu nanging aku duwe syarat Anoman. Syaratipun menapa? Angger kowe bisa balekke adiku si Bratajaya utawa lara ireng kang kacidra dening Duratmaka tak tampa pasuwitanmu ning Ndarawati. Aha! Hey! Saking Kutha Sakura kula yen atanamutusa sang Sri ing Bratajaya cantiku manisku senukku jagat ora ana liya kejaba kowe sing tak sayang-sayang. Aku ora gelem rapi nek ora karo si lara ireng, ora sudi karo kowe wujudmu kaya barongan. Penak-penak nang nek suwe-suwe betah. Ora sudi. Sekali ora tetep ora. Kowe apa gelem tak ruda paripeksa? Ayo, kowe gelem minggat apa ora? Ora gelem minggat saka kene Dasamuka Sukmane. Dasamuka Godha Kumara. Lakon tak bleki, kayon tak bleki gunung Kambah kaping pindho. Ora, ora.
ora bakal ganggu warga kang mapan ning dusun tampang ngene ya Bigato. Langing driya mangu-mangu manggung kung kanduhan rimang ing syukur bage jumurung kowe wis bisa nyelametake adiku si Bratajaya lara ireng lho inggih saka rasa bungahku tak tampa pasuwitanmu malah ndak wenehi panggonan wujude pertapan jenenge pertapan Kendali Sada ya pertapan Kundalini. Gandeng perang wau kula di WA kan ngebarne jam 1, gandeng kula niku dalang tepat waktu nggih. Nggih jam 1 tenan nggih. Rahayu Purna Basuki sekali merdeka tetap merdeka salaminyo. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu tahun depan.